Ditung sik. Masa ngitung nang kene? Ora apa-apa kok ben. Cekelke mikku. Amok. Aku ngitung. Sing wajibe nyekelke iki kowe. Aku arep ngitung duit. Nek cekelke mikmu. Wis. Kok ming 8? Kowe ngerti ra? Pembayaran iki butuh pajak. Paling pajake ming 5.000. Kok iki 200? Loh, ya sak karepku sing narik pajak kok ya. Esuk meneh kon ora liwat rekeningku. Lah ngapa? Lah ya rekeningku ki tak gawe ora dienggo kirim-kiriman duit kaya kowe kok. Ya malah aja disebarke. Apane? Nomor rekening. Nomorku iki lho, tak gawe rekening ki ora dienggo liwat dite sinden ki ora tak nggo nyinggahke duit kok. Mengko dienggo liwat jaluk gubuk asmara liwat rekening ke Pak Seno. Lah njur kon aku kepretan apa? Ora lho, lek omongan kok mecucu-mecucu kowe copot. Mecucu-mecucu kok tak iling-ilingi. Lah jenengan kok ya Wong kowe mecucu ora tak iling-ilingi kok. Copot kuwi lho, untune kaya arep copot. Acan kendho kok wisan. Iya. Karang wis tuwa wis. Utang lho. Iya. Utang, Pak. Ya, nya. Ah, Kira-kira